Para pamirsa Omo Keong mujitataken salah setunggalipun Omo ingkang kedah dipun adepi dening kadang tani pantun. Omo menika kepare sampun ngrebasa wiwitan tanaman pantun tasih alit. Kados mekatan menika lahan pesabinan pantun kadanipun kadang tani ingkang wonten ing lalatan Gondangan Tirta Moyo Bantul. Ing lalatan menika pantun dados komoditi utami olah tetanen kejawi jagung. Ananging wonten setunggaling omo ingkang sak menika sampun wit ngerbosa tanaman pantun inggih menika omo keong. Omo keong menika mujudaakan setunggaling omo ingkang tumuugiing wekdal sak menika, tasih dados pepalang ing salah beting nindaken usaha nanem pantun. Tanaman pantun ingkang dipunrebosa oma keong Mas menika dipun pertandani, kanthi pun resipun tanaman jalaran dipun pangan tining Kiong Mas. Manikwarni cor kangggi ngendaleni keong Mas sampun katindaken wiwit ginaken obat-obatan inggo ngngantos pola tanem ewa semanten omo keong menika dumukining wekdal sak menika dereng saged dipun kendaleni. Keong menika saged tahan setunggal mangsa tanman Polwija lan menawi kenging toyo saged nigan malih. Keong menikong rembakan ipun cepat sangat. Saben setunggal keong sakit ngasilaken tikan inggo 300 iji, lan saben kalih minggunan sampun netes Mboten namung ing wit pantun, tikan-tikan keong menikogi nemplak ing galengan pesabinan. Kanggi ngendaleni omong menikok pada tani pun, kadang tani namung mendeti setunggal mbokos setunggal saat singipun tipun mupangatakan kanggi pakan kambangan.